budaya luhur. Dan irang-iras pakurmatan bugi konco dumateng ingkang rasuk kapitadosan muslim. Kebarang ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu dumateng ingkang sami pinanggi. Wonten ngarsanipun para kabunden, talah para sepuh pinisepuh. Aji sepuh. Yang kasepuhan samudayanipun ingkang satu anggung pastuti dumateng papayan ingkang utama ingkang bab pinulisa kinateten. Lumebar para kiyat panggalane negari songsonge agung pangembang pangembageng praja. Linangkung bapa lurah ingkang hamengku lalatan betas ingkang satuhu pantes
Sinukarso. Wonten ngarsanipun Bapak Kapolsek ingkang sampun kasdurawuh ingkang satul kinurmatan. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dusun saha adatipun ingkang satul kinurmatan ugi. Para rawuh kagung saha putri pamirsa budaya ingkang tansah cinakethi malih. Para kadang mardha udya tumaruna ingkang tansah cinakethi malih. Tatan kata lumben para kadang-kadang seniman seniwati ingkang tansah kula tresnani. Perwakane suka semangga suwali handika kadere akan wonjo akan suka talah syukur seandap pepoto talem pesti kang akarya lumuh. Kajina sakle beting pepanggian beksan kalu punika sih nugroho bukit bangsa kajiwa kasalira. Ugi tumapak ing adicara beksan purwa madya kasempatan lulus rancak raharjo tebih saking robina. Donega labet kula sak kadang warga Durangkecati nderek lumarap sowan ngabiyantara beksa ngregengaken swasana genya para warga masyarakat dusun Krecek ngadani tasyukuran merti dusun ingkang kaping 90. Mugi-mugi kanthi tasyukuran punika warga masyarakat dusun Krecek tansah pinanggih ayom ayam tentrem kemah ripah lah jinawi jumbuh ingkang kinayo semboto ingkang kasetya. Anang yang bobile ing semanggih kula sak kadang anggenipun atur sukoto panglipur kirang lucu prono erah wirogo wiroso tuin wiromo kula tansah mawantu-wantu dongeng samudra pangaso. Ngangetu wetal ingkang sampun sak wekdal dalu pramila katur dumateng para kadang seniman-seniwati mbok bilih sampun paripurna ganyong rasuk busana enggal siyaga budhal wonten papan panti beksan. Dumateng para sutresna budaya sugeng hamriksani rahayu rahayu rahayu. Amrik Sani.
tak tahu.